Pacitan tok lho. Harus Semarang. Kaya enek ya. Niku gareng Pacitan. Iya Pacitan. Senes iki gareng Tralala, beda malah. Gareng Semarang. Senes Semarang. Nah, senes iki gareng Tralala, Karanganyar, Jawa Tengah.
puji syukur kunjuk ana kemurahan ingkang agung sing wis paring kanikmatan barokah kesehatan marang sedherek atitan ingkang sumebar ing jagat raya. Iya mandha. Are panungguan iki sak jumlah aku dadi cangik kowe dadi lingguh. Wayangan nggone piyayi sing kagungan kersa istimewa kaya ngene iki lagi suwan oleh laladan nyumput Purwosari Babatan Ponorogo. Masa adate piyayi wayangan iki ora bersih desa ya mantu utawa sunatan utawa agustusan. Ya iki bedane piye? Mergo iki tansah kurang ulang tahun pernikahan emas anggene bebrayan ya kuwi Bapak Suwito karo Ibu Mariati. Alhamdulillah isih diparingi atut untuk runtungan sing wis menikah selama 50 tahun. Nyatane piyambak kalih tansah pinaringan seger warasan. Muga-muga iki bisa nular marang awake dhewe sumrambahe kabeh para warga masyarakat ing wewengkon nyumput Purwosari Babatan. Amin karo amin. Kaya niki Kyai pernikahan Mas kok nganti wayangan iki sebabe piye? Manut pangandikane Bapak Suwito iki wis dadi tradisi, dadi adat wiwit saka leluhure biyen kok no. Dadi budaya iki mulai leluhur dan sebagai ungkapan rasa syukurnya kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, ngono. Mbok kuwi ulang tahun pernikahan perak utawa emas, sak gardu nalar, sak kadare lampah ora kudu wayangan. Yen pancen ora cukup nggo wayangan ya sing baku syukuran ngono wae. Nek parambene gandeng Pak Suwito iki piyayi sing maniak ning wayang. Ya mindit ning wayang. Saben-saben awake dhewe sowan ana laladan Medion laladan Ponorogo, panjenengane waton lunggar tur salirane pinaringan sehat mesti nusul. Lah panjenengane iki kelingan nalika aku iki jane gawe ucone kok dadi kanyatan. Ucon piye? Alhamdulillah sowan ana laladan Ponorogo. Ya Allah sing nonton pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Kuwi kata-kataku lak ngono kuwi. Panjenengane kegugah mosok aku ning ndi nonton balang kaya unta ditok. Sok yen ulang tahun pernikahan emas aku duwe rezeki arepe ngundang dalang cakilan madangkarane kabeh. Oh kaya ngono kuwi Pak Suwito. Lah kok didepek nang sawah wayangane. Lah ning dalang kono ya terlalu coba, ora masalah kok, Nduk. Pedaya apa? Gunane apa? Piyayi sugih duwe pangkat, latare jembar ning yen duwe gawe rawayangan. Duwe becik prasaja kaya pepundhenmu Pak Suwito, nadyan ora duwe latar, dalane ya cepet. Ning gandeng duwe niat, duwe tekad, tetep wayangan nggih ngibur warga masyarakat Purwosari. Tepuk tangan untuk Pak Suwito. Elok tenan tetep sembadani. Dasare iki ya nadyan ning tengah sawah iki ya sawahe dhewe. Ngomong sapa? Kudu sawahe dhewe. Iki mau dibuku paringe tok 1.200.000. Ya mung kuciwane kok malah dilepi. Iya. Akhire kudu garing terus nyenggo meneh. Nek ora apa-apa, ora apa-apa. Tur yo ngene iki sing ngerti lho, manunggali antarané seniman karo warga masyarakat. Iya. Sawangan panggunge gamelan kuwi lak rata nanti tekan dalan. Ya dadi ora nutupi sing mirsani ora ndangah. Lenggah pinarak ngono wis cetha. Ya. Saya wis ditata karo para-para sing lenggah melore gamelan, lore panggung iki rata-rata istimewa ya kuwi sing lenggah para mak-mak utawa ibu. Wis dikuasai mak-mak. Wis kek bar magrib mau ditengeri ngono. Ngantiane wong lanang nunggu ning kono didol iki kok. Ngono ya. Kaya ngono kuwi lah.
sing jenenge wayang iki tak kira malah saya berkembang saya becik sing adate biyen wayang mung dipirsani karo Kyai Kakung tur sepuh ning di tahun-tahun ini sangat luar biasa karena yang nonton wayang sing mirsani wayang ora mung para sepuh tok klebu para anak-anak kula generasi muda wabil khusus emak-emak kepareng mirsani wayang rame lan orane wayang iki gumantung emak-emak aku paling seneng wayang nonton emak-emak lingguh cedhek karo panggung sebabe guyune lak banter to lek guyu banter iki ngimbuhi semangate seniman ngono kuwi matur nuwun Pak mugi-mugi tansah pinaringan kangge lafiat kurang rezeki kalau putra putranipun dados lare kang soleh-solehah amin ya rabbal alamin cua kabeh lan dunane wong iki mandat apa nanggap ora nah Indo Bapak Suwito karo Ibu Mariati kagungan putra sing cacahe 4 sekawan ingkang sepisan ya kuwi Mas Bagus Setiawan angka 2 Mbak Ani Puji Rahayu angka 3 ya kuwi Mas Kliwon angka 4 ya kuwi Sugeng Suprayogi sing akrabe diundang ya oh iki dadi dampu ya ketemu ya sing bayari ya sing ditanggap ya sing kedoke berat apik jujur amin ya rabbal alamin lah nuwun sewu kejaba saka kuwi Pak Suwito ki ya sore mau ki rada ngeluh ngeten lho Pak Dalang dados nggih kula mriki dusun ngimpun mriki Purwosari mriki udakara pun 20 taun iki Kyai mriki jelas mboten nate nanggap wayang ini kula wiwiti dhisik muga-muga iso nular alhamdulillah mau bar magrib dipandhegani karo Mas Tarik Purwosari diderekake karo para BPD lan sepuh perangkat desa ngejot awake dhewe sisan gawe pengumuman sok tanggal 20 Mei bersih desa di lapangan Purwosari. Iya Pak Wito mau ngeling Pak Dalang nanti dadi nanti ketemu karo Pak Lurah layanan di lapangan nuwun sewu bareng lantarane kula mangke ra ketang sewu kula mangkalingi. Ya kata-kata mungkin wah aku guyon kok guyon ya. Lah inti sarine nyuwun tuwa kaya Pak Wito karo Bu Mariati aja dadi bojo bisa dadi jodoh lho. Orang jadi bojo ning dadi yo jodoh yen bojo yen ditambahi aku elek ya bojoan yen jodoh wae temenan becik ngerti kok bedane bojo karo jodoh ngertos mangkertos dengan api paring dawuh bedane bojo karo jodoh bojo kali jodoh menika menggawe ketang enten menawi bojo menika namung kadasar wonten ing tata lair wujudipun kasat mripat tegesipun namung winatesan ing kewadakan mila tiyang pados bojo menika langkung gampil awit syarat-syaratipun winatesan namung tata lair lanang wadon gelem karo gelem seneng karo mareng ini butuh sing ana butuh sing lanang karep sing wedok oyak niku wis dadi bojo terus mila saking menika tiyang bebujuan ingkang namung adhedhasar peningawadah lan siwurung hargane hawa nafsu menika adahanipun boten lestari tegesipun bubar tengah dalan mergo tawine katresnan namung kaiket kumbah-kumbul dening kepinginan lair ingkang sarwi owah diusir kuwi bojo nggih yen jodoh menika dunungipun mapan wonten ing batos ingkang tulus ati ingkang resik pinuntut dening roh suci mila saking menika rehne manungsa boten wonten ingkang sampurna pramila bab jodoh kaliyan bojo menika Gusti ingkang nyipta jagat ingkang wenang mentokaken betasan dipun aling-alingi gunung pitu segara pitu yen kula sampun tinudrat dados jodoh tinuku sarana laku boten dadi kirang margi.
dadi ora mung dadi bojo ning judu kaya Pak Suwito kuwi ya nggih ingkang sae kados mekaten. Mula didongake direjeki mugi-mugi keluarga Bapak Suwito, Ibu Mariati utawa wayahipun sedaya wiwit ing ratu menika ngantos pungkasaning jaman tansah manjing lan dukung dakala sirna iki tansah pinaringan sehat kaya batin pinaringan panjang yuswa rezeki melimpah wakaf batin barokah pinaringan tentrem lahir batin keselamatan dunya tekan akhir Allahumma Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
masih luwih dhisik larase pelok Partai Barang. Ngono. Pendane engko sarung jagung ning den dibawani dhisik dening Ibu Sukesi Rahayu. Oh, iki panjenengan kuwi sadurunge nembang ayo Sukesi matur nuwun karo Pak Suwito, Ibu Mariati, dongano supaya panjenengane ngidodo sepuluh. Ya. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saestu dalu menika kula remen sanget lan trenyuh ningali kawontenan keluarga besar Bapak Suwito kaliyan Ibu Mariati ingkang dalu menika genep usia pernikahan ingkang ping 50 tahun. Ulang tahun pernikahan Mas. Muga-muga ulang tahun pernikahan Mas iki iso ngurusi ning awake dhewe ya, Pak. Muga-muga awake iso ngurusi tahun kaya Bu Mariati ngono lho, Pak. Insyaallah. Lah piye ora ngerti lho sok lakone piye. Yo nyuwune pancen ngono ning ora wani ada di streaming kok. Nanti didatani kok buka sing karo Pak Saryoto yang romantis. Bae sok akhire piye nanti ora ngerti ya to guys. Ya amin Bukesi, amin. Nggih, pramila dalu menika kula badhe ngaturaken kembangipun napa? Sarung jagung. Sarung jagung. Dipun bawani napa mboten? Yo komplit sak bawane pisan ngono kuwi. Bawanipun Monggo saged dandan kula banjir saged utawi asmara ndono nderek kaliyan Bukesi. Kula niku manut kaliyan panjenengan mergo kula pun kondang dalang sing paling wedi karo bojo kula niki. Ya. lho, pancene kedamanten Pak Dalang. Ya. Wong rumah tangga menika yang wong lanang mboten manut kali bojo niku bahaya. Bojo lanang kedah manut kali bojo wedok. Mergo lek mboten, iso-iso mungkin iso napa nggih? Wong lanang ora ndek wedi akhire ya aneh-aneh ngono iku. Lah, kula niku nggih saestu niki dalu niki. Ibu Mariati menika saged menguasai bapakipun. Sapa menguasai? Mula tembange sarung jagung, apa kok ngangge sarung? Nuwun sewu, sarung itu adalah simbol kejujuran, njaba jero padha. Saiki iklan Bukesi, nuwun sewu, iklan kopi kapal api, kayak ngapusi, jare kapal api dibuka orangnya kapale. Ora ngono kuwi. Tapi garuda kae, bareng dibuka kae bak nyamuk jero renek rodane. Sing jujur ki ya kuwi sarung. Sak gajah duduk, buktine sarung dibuka enek kelalene, ya ta? Wes, cek ombak. Ini pemanasan Pak Gareng lah. Asmara ndono, Bu? Nggih, iya. Tembang menika diwaturaken dumateng Bapak Kepala Desa Purwosari. Pandonga kula mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Ya kok. Bar ndung yo. Lha nggih Pak nggih. Pak Lurah bar kecelakaan nggih. Nah, dipun dongaken dan sehat dan pulih. Wong niku lak yo diriki kalih danyane aja lali panyangan. Ora duwe. Bisa Kenal
Mugi kula aturaken minangka tandha sungkem pangabekti kula dumateng para kiai punyai pengasuh pondok pesantren Laladan Ponorogo wabil khusus ing pondok Wali Songo Ngabar. Ya, sing winginane Kiai Ihsan diderekake karo Kiai Jainul tindak omeng Jaben Karanganyar. Pondok Wali Songo sing biyen sering wayangan lan off bertahun-tahun, insya Allah wayangan meneh besok tanggal 4 Juli. Wah iya, karo terke drama ya. Pondok Wali Songo. Ya. Bagus. Yen angel monggo lajeng sarung jagungipun.
matur sembah nuwun wilujeng kala wis ngatur tembang klasik sarung jagung karya sang maestro Kinarto Sabdo dening Ibu Sukesi dan kawan-kawan ya manjake pelawake tebih saking Wonogiri Mas Gareng Tralala wah ya saiki pindah Wonogiri wis suwe lho biyen nang Palur terus pindah nang Sukoharjo terus Wonogiri pokoke anggere doyak kredit pindah kok wah kurang nyepelke Kyai Laris serampatke nang jumeneng Mas Gareng Tralala apa ta yo Mas Gareng jumeneng oke serampat yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Alhamdulillah, sehat ya Mas Gareng. Kami donga pangestu Pak Yoyo, kula sehat walafiat jasmani rohani, Pak. Alhamdulillah. Jasmani karo rohani enten benten total kesehatan. Nah, benten. Bentenipun. Sehat jasmani niku perangane badan. Nggih. Nek rohani niku tentang kejiwaan. Oh, ngaten. Jenengan kon milih salah siji, pilih sehat jasmani apa rohani? Nggih, kabeh Pak nek entuk milih. Kon milih salah siji kok kabeh. Yo nek salah siji penting sehat rohani. Oh, iya. Dadi pamane mripati tetep kira, tangane ceko, sikile becik ngoten mboten masalah nggih. Ora masalah. Tapi ora masalah. Ya sing penting Pak sehat rohanine, Pak. Oh, iya. Lah fisik, nek fisik niku iso diobati, iso ditambahke. Nggih. Nggih, nek rohani niku ya iso ditambani, iso diobati nek rada suwe. Rada suwe. Beda kok, Pak. Nggih. Jadi nek jasmani niku perangane badan, nek rohani itu kejiwaan. Enten wong sehat jasmani ini ora sehat rohani ini kathah. Contone. Contohnya wong edan sing dalan ora katokan itu. Niku sehat awake ning jiwane sing ora sehat. Oh, Wong edan. Titikane gampang kok Pak wong edan. Pripun? Angger ngomongan dhewe, disauri dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Kejarane kok niku Pak. Sing omonganmu tak rasakne kok suwi-suwi ora enak kena. Niku lho Pak. Sing ngusulke teng Pak Wito, Pak Dalang mangke pelawake sinten Gareng Tralala kemawon. Sing ngusulke kula paling mboten teng mriki jenengan tak unggul-unggulne kula. Nggih Pak. Lah kok magake kula wong edan. Boten masake Pak. Anu boten Pak iki kula mah bahas gejala-gejala wong sing sakit jiwa iki Pak. Lah iya wong sakit jiwa iki ciri-cirine pripun, Mbak? Ciri-cirinipun menika anu Pak, sok ngomongan dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang buli dhewe, nangis dhewe, ngomong dhewe. Iku biasanya saya tak kendalan Pak. Jadi yo pinggir dalan ning sawah pancen ngene kono ki yo dalan. Saya kendalan gede Pak. Tak akoni nuwun sewu wiwit jam 09.00 tet mau aku wis omong dhewe, bengok dhewe, nangis dhewe, tak sauri dhewe, guyu dhewe. Tegese sampeyan madake dalang karo wong edan. Boten. Saniki kula yang kersa Pak edan boten. Boten. Lah yo wis ora edan kok. Wes niku Pak. Nah, wis itu ya. Iki edan kok golek duit beda Pak. Ben mau lho kula niku lak mriki lak rada bingung nuwun sewu dalan. Dina ngomongke wong edan teng Alfamart nika lho, Gen.
non saya sanding terminal Terminal iki kok nggih. nggih delalah pedhot karo wong kula takoni Pak margi dateng daleme Pak Wito niku pundi buh daleme pundi ngerti mboten nyimput justru nyimput niku pundi Purwosari ngerti ngono kuwi lah bake bareng tak selesai dikandani karo bakule Indomaret kono niku wong edan Niku. sampe ngerti ora Ora ngerti. lah iki padha edane iki lah mau lho Sing wong edane kok piye Pak? tak takoni ning Indomaret Indomaret kok Pak? heeh daleme Pak Wito ngertos ngerti Ngerti. nggih margi teng input ngertos mboten Purwosari ora ngerti ngono kuwi sampe ngerti Mas Har Wong edane kok. sampeyan ngerti ora Gak ngerti berarti wong edan. titenane anggere wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan berarti bengi iki gareng Nggih, mboten niku mawon Pak, pikirane kathah. apa Wong edan nek ditekoni kok ora paham, Pak. Ora paham. Contone kaya pangapunten, pangapunten kaya snack ngeten iki mawon. Ah. Iku wong edan iki ditekoni iki apa? Ora ngerti, Pak. Apa jalur niki emping. Niki napa sosis? Mengko mboten ngerti wong edan nggih mboten ngerti. Ah. Mongko niki asline jenenge sosis. heeh Lah nek ngeten iki napa, Pak? ora ngerti aku Lho, dalem. berarti aku karo kowe rombongan Nggih, kaya rombongan edan. heeh gareng edan dalange yo melu edan berarti yo sindene melu edan ngerti dalang edan dagelan edan kenapa kok disindeni dhek melu edan berarti Yo berarti ora mung sindane ora dalang ora dagelane. lha sapa Pengrawite itu nggih edan ben kulo. lha kok iso Ana wong edan-edan kok ditabuhi. oh dadi kabeh sak panggung edan kabeh Edan kabeh. lek ngono kowe madake Pak Wito Pak Wito lho. tenaga Pak Wito niku bijaksana, Pak. lho kok bisa kana Wong edan-edan dilumune kok main disangoni. Bijaksana niku gak duwe ta, Pak. lumayan sak setelan bukan Nggih, Pak. Kulo wis umurine kena akhir diteno tak dhewe, Pak. niki dalam rangka tasyakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati Wah, pernikahan emas luar biasa Pak Suwito Bu Mariati mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Melalui proses menikah keluarga yang sangat luar biasa tentunya, banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun atau pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten iki sing malah geter kula ngeten iki Pak. oh geter 50 tahun pernikahan emas itu lah luar biasa iso bertahan kok Pak. Kula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun biar. perak ya bro Belas kok perak. Kula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak mboten Suwito. nuwun sewu jenengan iki lak teng Palur Karanganyar lah sakniki kok pindah teng Wonogiri berarti Lah kula asline mriko Pak. asline Asline mriko Wonogiri. nggih Nggih ten Palur niku lak nggih mbok wedok. nggih Nggih. Anak-anak perlu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak perlu terus kula pindah ten Wonogiri. lah garwane Anu transmigrasi bablas umroh Pak. alhamdulillah niku ibadah sae niku ganjarane gede niku Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. lah piye to Minggat. minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hongkong Cina wah kuwi apik pahlawan devisa negara niku Entuk ke duwe. ngentoke duwe Iki minggate gondol wong kok. Entuk ke niku. ayo wis disyukuri Syukur Pak, kalau bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. lah kok enteng Larang di bojo malah kan di beban kok Pak. lah lek butuh terus piye Tuku. Maksudnya misalnya butuh orang bilang tadi tuku tembarung. Iya. Butuh nopo nanti tuku tembarung, ngoten Pak. oh iya lek ngono ki aku mak teratat tak kira tuku sing maksiat ngono Lah boten gareng anak buah Pak Yoyo niku istiqomah Pak boten neko-neko. amin alhamdulillah asmane Pak Suwito yen cara Jawa Sukiluwe Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti
ora mung ngabekti karo Gusti Kang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparuh kiwa tengene mula Raneh Pramuka panjenengane bebrayang nganti 50 tahun ditresnani karo Kyai Akeh Laladan Purwosari sing ngestrani ramu semene akeh iki Suwita. Nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Ora jenengan lak kepinterane kecerdasane bab kuwi. Niku kan nggih, Pak. Dari pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino biasa cara parang utawa cara lading, nek kulino biasa meneh dadine apik. Suwita es. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku ya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak Suwita sugih katresnan ya tresna marang garwa putra lan kulawarga. Betul. Nggih. Wi. Halo, Wi. Nggih, Winarno kudu mikir. Oh iya jenenge Winarno. Winarno. Leres. Oh, ya Pak Ibu tuh nggak dipikir. Salam muli wong iki taruhan ini kesejahteraan urip kok, Pak. Iya. Wi. Menika witeng katresnan saya ngrembaka saya subur nganti ngancik pernikahan 50 tahun langgeng katresnane langgeng bebrayane. Mantap. Kuwi tapi tak kan seneng ngejak kowe terus ora mirang ngono Mas. Dereng kok mungkin sampe Ora batas. wong iki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. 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 Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tapa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marang dhisik wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwita karo Ibu Mariyati. Mariyati Mati. Dalane kecerdasan dagelane wis level veteran iki. Pakai kudu bisa. Terus. Nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe kang garwa minangka guru laki. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku mah Rino wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluarga. Terakhir pi. Apa? Bukan siji nek Ya alon-alon. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. iya, kanthi dagelan Ora mesti Pak nek muni iki gareng pralala. Nek iki gareng pacitan. Tapi apa men? Adane mengikuti ora Mengikuti wong kula ki pene Pak. Kalau ki ngepen nek kalih Pak Yoyo niku ngepen. Nek pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Tapi kerja saingan sehat. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten, gareng Pacitan wonten. Moji-moji. Nggih, terus moji-moji enten. Nggih, kathah sanget. Adu keterampilan. Nggih. Nggih kabeh niku nut daya kadiwasanipun Pak. Nggih. Ngoten jaten nggih menawi kula mengke damel wiran Bapak sakonten iki pangapunten. Nggih. Nek jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekatenipun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, Lek nun sewu ira-iran nggih dhuwur terus nggih klambi jare mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Longko lho nek dagelan iki ini. lho Pak wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep diceleni, ditabung lak wonten to. Syukur nggih. Iki kula tumbaske mas-masan ngetokke dadi apa sing dadi gawe Bapak ki kula esokke ngoten lho Pak. Syukur. Niki asli ya Pak.
Asli Mas nggih. Asli semprotan, Pak. Kon kena keringat kon nanya teng seleki apa itu. Lho iki separuh pun biru lho, Pak. Wayang rapi yang belum dirapi itu terkulit barang melu irang ngoten. Kok sing sembodo awan bengi tanggapan terus ngono kok ya. Itu niki lho, niki mengatur gudike. Bajin bibit gudik. Nggih. Kula benekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula mantep, Pak. Nggih Mbak Dirgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing mbau reksa. Apa iki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Ya Nduk, Dirgita Ayu coba kaya apa men ijo meneng tukung. Ayo coba. Yuk. Monggo Pak Gareng niku penentu kanca niku. Besok kesalu orang ayu. Ya, sudah Mas. Maksud Mas ayu. Nanti ya. Aku nang omah diceluk Gus. Masa yang ini Gus itu? Gus anak Kiai. Gus buntung, Pak. Sekedalu ayu. Ya, sudah Mas Gareng. Lak yo pinarikan sehat to. Sehat. Sebelum niki kersane pirsa. Nggih. Terus ping pira sowan anu menghibur ana ing laladan ngimput. Purwosari dusune ngimput. Terus ping pira? Nembe sepisan. Lagi pisan iki ben kenal. Jadi tidak kenalan. Loh, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Wong kenal kok mau disayang kok iki laki apaan? Nek nyek kalau laki tenanan yo nikah, apa kenal terus dinikah, laki sayang kok. Mana ya? Bener bener. Ini pelajaran yang baik ini. Nah, Berarti apa itu tuh dari diri ya Pak Yoyo nih. Terus Nanti orang mau kenal kok disayang tinggal lunga, kenal sayang tinggal lunga. Nek nyek sayang kenal, apa kenal sayang kok dinikah. tanggung jawab. Tanggung jawab kok. dari pengitok ya. Loh. Dari sana kalau ditanya terus ditinggal terus ya. Lho ini fenomenal loh, nek bener loh, banyak terjadi ngono kuwi. Banyak terjadi wi, terus mulai piye? Ya wes. Berarti wong lanang sing kebangetan mulai duwe wong wedok. Ya padha wae wong wedok. Banyak kok wong wedok. Apa-apa boleh ditengi. Loh. Dadi budak. Lho iki carane kaya ora apa sih ya iso carane. Lah kenane piye? Ya nganggo apa-apa. Ayo, kula contonan kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan manungsa donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Kula arep ngendikane Pak Yoyo iku ora mung sekedar bojo ning jodoh. Nah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Nah, ini makanya barang pernikahan emas apa boleh Pak? Mau apa jenenge berlian? Berlian. Heeh. Tapi tahun berapa mulai Pak? 100 tahun. 100 tahun sekarang 100 tahun mulai. Oh nggih pun, monggo dari akan apa? Iki lho bir ana sing ngersakake ya kuwi Dari kenalan Pak. urung Mbak kuyo sing lali. Sampai kan kok matang kok. Kuyo. Kenal ke kalian sedulur-sedulur wonten ing ngimput desanipun Purwosari. Sari. Tuku Pandan karo kayu. Perkenalkan saya Dirgita Ayu Pak Guru. Alamatnya Kula aslinipun Kediri Jawa Timur. isih sekolah apa wis di bojo? Boten sekolah tapi dereng gajah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana seni. Ini urung duwe bojo.
Dile-dile. Kok nek kenal kudu disayang terus nikah ora entuk meteng. Dile-dile. Aku ajarane ya. Oh, tenang, Bro. Kok gareng ngajari dhewe remuk malah ngajari. Sasi demandir. Iya. Nggih, betul ya apa sak dawane men gatheke karo Pak Gareng. Nggih. Wiwitane anjirek Atekno ngene iki Mas. Ben ketok kecerdasanmu bukan iki goreng-goreng liyane ya. Wiwitane Anderek sampeke. awalnya ikut Sampai itulah sampai Yayi sing ganteng jan nika. lah nggih sampai itu kiai sing ganteng sak nika. Betul. Putrane Pak Anom Suroto. Oh, ngangge sembodo ini. Dalange mimang nih. Manu pria Artinya, Pria tampan yang senang budaya. oh, Betul Pak ya? laras 100. contohnya saiki napa niku Pak? Oh, Sing dia bagus sing seneng olah budaya. Motor kawin. Oh, kawin. Pak Jalan Jalan. termasuk sing olah budaya. gareng olah budaya ora mlebu. Lah pertone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Oke, wong nek ruang senyawa itu paling bagus itu sing kena itu. Oh. Mochi. Samanya kota Artinya, Datanglah ke kota besar. Maka gerapal tuh beli Bapak. Gerapal tuh banter beli. ngarapal. Gerapal. Ora, ini pancen kok kira pucet iki keputihan. Ah iya. Yo, Bir. Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Kurok Pak, pripun urusan SK ini ada di sini. Sarjana karawi kan Sarjana karaoke. Malang. Artinya, Selendang kuning yang dari gunung. ya oke di gunung ya. Oke. Maksudnya piye kok selendang kuning sama gunung iki? Ora iso ta? Rambutnya bagus. Kan Wah, cuk, ini ora ngerti takon karo sing ngerti. Nggih. Pak, kapan? Aku ya tak tekon. Selendang kuning saking mungkin to. Lah ora kejawab iki. Aku betul saya Pak. Saya mau piye mau? Nek ora iso tak wajib takon karo sing ngerti. Ah, Nggih. Dan kita kan takut ulo. Kalau nggak ngerti lah, kalau takut pak. takon ngerti. Oh iya, aku ngerti. Nanti kalau takut pak. Selendang kuning saking mungkin ini loh. Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang berbudaya
yang asalnya dari pegunungan. Terjemahnya Jawa ya Pak Belaku. Bener toh? Oh lah. Niku wau kata-katanya niku wau. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, Betul Pak? betul 100 saking ini. Oke, mau ya. Selendang kuning kan saya ya. Adalah itu loh Pak. Ketara wis tuwek kok wis lali. Untung ki aja ditekake meneh. Kok tenise nek bar metu ki tenise. Nek aku hening tenang kok iso mikir meneh. Oke, sama tunai. Sing metu apa nih? Pikirane ya bar metu. Suara kurang permohonan. Suara kurang begitu jelas. Ya. Neng wasesa Tapi pintar. Kamu ngurung. lah iya biasa ini. Kamu ngurung itu menarik hati. Berarti pintar menggoda. Belah ngono karo ngono ya. Merayu. Merayu sehingga menarik hati gitu lho. Arep ngomong ngono wae angel. Iku Dik. Akhirnya itu Dik. Dik ini Jakarta dan sekitar. DIY kayak orang. Terus Bir? Amung remaran sendara Merayu kepada tuannya. berarti saya wedok mau sedang kuning kan saking mungkin mau kuwi Wi pinter merayu terhadap tuannya. berarti ini sing kelarin sapa? Sing kleru, ora sing kleru lho. Oke itu kelarin. Ora sing kleru, pakai donya kene sing dirayu nek sing rayu. Oh. Iya ta, Pak? Nah, kaya Pak Yayo kalau Bu Kesi iki nek ndek Pak Yayo itu ora rayu Bu Kesi yo ora dadi. Orang ngono. Orang ngono. Sing rayu bukan sing biyen iki. Oh, berarti kuali ora ora nembus. Ora ketara tukang nomor kuwi ora. Kok mboten Pak, mboten. Sopo nek ora udu. Wong titik. Santane lho. Iya, Bir. Ya, Sulistyo. Yang Sulistyo adalah perempuan yang cantik. Ngincangke alit itu memberi kode. Ayo, signifikannya dia dengan hal itu. Wah. Wah. Iya. Ngomong aja tuh. Aku ini udah semua lu kabeh tuh. Ayo. Bincang karis tuh. Terakhir, yuk. Terus
kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwito, ugi kula aturaken dumateng para kadang para bola-bola ingkang kepareng monitor mantar streaming Untadi Channel. Wah iya lumayan akeh ya. Kaya menawi matur nuwun katresnanipun para subscriber Untadi Channel. Ya. Ya dadi. Urip ana Kita Ayu Metin saking kota Tahu Kediri sampun memandangaken sesideman Mas Gareng. Karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Nggih, penting Pak. Dadi sing tembange napa nek saged sing reta niku nggih disebutke. Nggih. Nah, ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet ngomong anak putu, awet ganda. Amin. Amin. Matur nuwun panjenenganipun Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Lah menika malah babar pisan mboten nyuga mono. Kala wingi menika sampun syukuran wayangan piyambak
sesarengan kalian Bapak Bupati Madiun Pak Hari Mulyanto. Lah kok rika lumban samangke Bapak Wakil Bupati terpilih Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Suwito Mas Gani. Wah, luar biasa. Tondo Yekti menika Bapak menika nyawiji kalian warga masyarakatipun lahir lan batin. Nggih, mongkon iki benten kabupaten lho mongkon iki. Lanceh. Nggih, nggih mergo niku nggih jawab jenengan leres mergo pancen kiai merakyat, semedulur dasare ya Pak Wito niku pancen kiai niku blabyak kancane akeh. Karena sugih sedulur. Nggih. Panjenengan niku tasih mlebet napa sampun ketinggalipun longgar. Oh, tasih. Oh, sampun longgar. Nggih. Alhamdulillah. Sampun siap. Nggih, menawi longgar nuwun sewu dumateng pepunden kula Bapak Purnomo Hadi mriki pinarak wonten ing pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken swasana lan paring pangestu pandhurung dumateng Bapak Suwito sak keluarga. Ya. Bapak Purnomo Hadi ciri khasé Madiun panas-panas mlaku. Monggo. Yuk, diaturake dados. Oh. Tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Raja. Matur sembah nuwun Mas. Dalan Mas Cahyo. Jadi sepinggulah iki kita jane pun kepanggih kok ya diunggah nek Mas. Betul dados menapa Pak niki Tondo Yekti bukti tresnane Pak Yoyo kalian panjenengan Pak Purnomo. Kali-kali beda. Dalan Madiun. Walah boten salah niku Pak. Salah Pak. Matur sembah nuwun Madalan iki mugi-mugi Pak Suwito kali Mbak Mariyati itu dados contoh tauladan kagem kita sedaya nggih. Amargi bebrayan niku kedahe sing harmonis. Mila saking menika mangke muga-muga sedaya mawon contonen ora sampernah satu-satungan. Keluarga niku keluarga sing harmonis. Terus nek saged niku nggih yo iki pisane Mas Gani. Oke. Pisan mawon nganti kukuting Yosua, Pak. Kedahe nggih ngoten. Ngoten nggih. Jenengan nuturi kali bareng niku Pak. Mergo niku pun pindho lho Pak. Nek iki meh Pak. Pak betul Pak. Sudah capek Pak. Ya kebetulan ora ning sing ketemu beneran. Nek mboten kok krana Mas Gareng niku nakal, ning pancen nggih lelakone kedah mekaten. Iya, sok enggak. Lho, Sok enggak. oh, sok ganteng. Iya, duit jane ora pati duwe. Boten.
duit pas-pasan, ruko yo pas-pasan, segala koyo masalah itu kula lah Paling nggih yo kene iki jabusi. Oke Pak, oke Pak. Niki luar biasa lho Pak Purnomo Hadi. Wakil Bupati Madiun ning Sonjong utawa Tetile utawa Srawo kalian warga masyarakat wonten ing Ponorogo Pak. Luar biasa. Niki masyarakat tegese punya hati merakyat tidak membeda-bedakan. Kayak beliau Pak Purnomo Hadi menika. Luar biasa. Ning ngati-ati Pak Purnomo, anggere dagelan omongane kados ngoten niku ngati-ati. Mergo wajahe pun mboten kaya bareng mari kaya kotak amal. Tinggal Beten wong menawi bapak niku mboten panyuwun kok bapak pun pirsa. ora sisi-sisi. Boten Pak, boten ora cukup Pak, ora cukup matur. Iki. Niku pangapunten kalian Bapak Sugito rencang menapa? Menika kebetulan mantune Pak Suwito niku sederek kula keng Lembean. Oh, Magetan. Nggih. Berarti Nyai kula niku saking Lembean niku sedereke Pak Kadimun niku putra mantune Pak Suwito. Pak Kadimun niku Nggih, lha niku Pak Leku. mosok. Kadimun napa Lembean, Magetan. Oh, lha nggih. Ngawi. Oh nggih. Dadi kula gane niki Pak Kadimun Ngawi. Dulurku Pak Kadimun Lembean. Padha kadimune. Lah nggih maksudnya sing panganinmu kebelan ten Madiun ngono Pak ya. Wah, Yo dhewe Pak. Ya wis pas wis. Kok dulu mampu kabeh Pak. Kalau kira mas saya. Karena makin besar ini ratusan. Nggih, biasane anggere kiai enten kiai pejabat ngoten nggih, nyedek-nyedek ngoten. Malah nopo lho gak boten sak. Sedulur kok gak arep nyaloni boten sak. Tenang ra gelem tenang. Wah, boten sak ragu-ragu. Mahalah. Ganti kepala nekar napa? Nekar iki manipe sapa? Sik. Bangke aluse nekar itu lho. Tapi nek kula iki amargi wau mun rawitan sedaya Mas saya. Nek keparen rawitan ngono piye ya? Aja meneh kok dangdut Pak. Pak rombongan Pak Yoyo niku rawitan oke, Campur-sari oke, dangdut oke, yasinan menoke kok. Alhamdulillah. Niku dididik agama luar biasa kali Pak Yoyo. Alhamdulillah. Penting keluarga sakinah mawaddah. Monggo lah, amin. Ono kita sakinah ya ono monggo. Nggih. Pokoke penting niku lintang asmara kagem sendiri. Wah, wis ganti to Pak Pak. Biasanya jam 12 kok. Bukan yang lintangnya semoro. Apa lho kok sebenarnya? Maka Mbak, Ya, induk sing warga anyar iki Mbak Mutiara ya, Mas. Pangapunten Pak Yoyo. Nggih. Mengko boten kesanipun Bapak kami kangen saken ya Mbak. Bapak biasanya kan pekewo. oh duwe pakai iki loro ku yo kudu apa putar. Lah, wilayah kene iki kandang ya. Ya, Dek. Jumelan tadi Pak Wakil Bupati. Nggih, wis yang Nggih pangapunten kita asmara kagem panjenengan sedaya. nggih. Wong ayu tresna kinarya tombo susandro ning batinku. Ya, dipastikan narasiku. Temenannya langsung. Ono? Temenannya langsung. Ampun yang lungsuh Pak, ngambil pemanasan. Bos, Jadi ini suantene saya Pak. Sae. Kok rapalin tanah semoro, suantene gua. Biasanya karaoke ini terpundi Pak. mare konangan yang Monggo saringan Pak Wakil diaturake yo. Lintang asmara. Mana Pak? yuk Monggo. wong ayu tresnamu kinarya tombo susandra ning batinku. Terima
urutannya nopo? Tidak boleh pukul bagian dada. Pas. Monggo lintang asmara bersama Pak Wakil Bupati Pak Purnamati. Nyanyos. Oh.
Ya, Jan, mengajengi keluarga Purwosari ini rasanya lumayan. Mungkin Itu tuh Pak. Tapi tadi yang pindah Purwosari mawon. Jojo, akhir dilatih tadi wakil bupati. Ayo Pak, apa wong mampu. Berarti arah wis saling oleh Pak Wagub dereng. Dereng. Sungkem. Apa niki? Wong seneng bersukong. Oh ya Allah. Biasanya nek punten-punten iki lembetnya dari sini. Buatan itu ono Sukong pelulu. Hari ini kalah sungkem rek. Sukong kula kapasitas selalu pada dalam bisa kepada. Iya, Pak. Kumpul makan Neng bisa lagi neng. Asal apa, Pak? Asal apa? itu bongong. Matur sembangun mas saya, matur sembangun sedaya keluarga Purwosari, mugi-mugi tansah bahagia hidup sekalian. Sekian kesempatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Bapak, sehat selalu. Salam sungkem Pak Ari, nggih. Pak Ari wonten dalemipun sampun wayangan. Jenengan dereng Pak jenengan. Beberes timbali dari rumah sakit nggih. Sehat selalu, amanah barokah nggih. Biasa menyempatkan diri tugasipun kata sibuk tapi mergo rasa katresnan kali warga Purwosari terutama Bapak Suwito disempatkan rawuh malam hari ini. Sebandul deh Pak Purnomo Hadi. Artinya Purnomo niku seneng, hadi niku weweh, tegese seneng sedekah. bukine sinten diparingi. Diparingi sing pun diparingi. Lah kowe Kula pun diparingi donga Pak. Kuwi saka duit niku Pak. kita sambat ra ikhlas ngono Wah, ta. ikhlas Pak. Kula pun kanca oleh Pak Pur. Keluarga Pak, keluarga. Kanca keluarga. Keluarga. Kakek trah. Oh, Adimun. Pangadimun. nggih, mun niku. Nggih. Sekedar Mas Gareng ngenten nawala. Nggih Pak. Katur dumateng Bapak Suwito Sugeng Ambalwarsa pernikahan Mas 50 tahun. Mugi sehat selalu panjang yuswa ugi ngaturaken sembah nuwun sampun paring leluhur dumateng warga masyarakat Purwosari. Nyuwun gending lestari tertanda Mbah Lurah Purwosari. Anu, ingkang badhe salam kagem anu, badhe desa. Ampun talam. Oh, pun. Mei Pak. Mei tanggal 20 Mei. Alhamdulillah. Nggih, Kosong niku jenengan. Kosong Pak. Nggih, nggih mangken griya mawon nanti kosong. Lah niki rapate dari Lampung untuk menentukan bintang tamu sinten dari Lampung. Ini langsung perjuangan jenengan ketika dalu niki jenengan bisa menyenangkan warga masyarakat Purwosari mesti 20 kartu. Abot iki. Biasa Pak. Ini masih dirundikan dalamnya pun positif. Ini nek ora ini kuwi tamu sari apane tak apa. Awan nanti kali mana kerja bakti kalau tidak jalan. Saya itu Pak Blok. Jalan sehat. Sekarang itu makanya bukan sabukti, bukan terangsak, bukan mayangan Pak. Maksudnya? Dan susah nih foto seramangannya Pak. Biar jam muter mono Pak ya. Itu Pak, itu Pak. Amin, amin. Nggih. Bapak Suratman. Nggih. Serangan nggih. Serangan Sukorjo. Minta gending. Serangan Pak. Serangan. Serangan Pak. Ayo. Iki jane saya tandane aku sing kleru semono. Nggih. Serangan. Nggih. Serangan. Lah bedanya apa? Itu Pak. Lah serangan itu adalah suatu agresi militer itu namanya serangan. Oh, lek serangan. Serangan itu nggih, itu nama desa. Nama desa. Dong ora? Ora dong. Serang musik. Nggih, ngersakaken sambal kemangi Roro Jumbrang. Sekian, terima kasih. Sembah nuwun. Iki lestari, ayo, Nduk. Tinong nawangse karo Mbak Tri Harsuti itu kok ya. Jadi tidak ini dulu. Monggo Kak Tinong kalian Mbak Pri. Astu. Astuti. Nggih.
Iya, di Madangkara sih. Saya pasti Nah, iya. Ini gedung tiara ini kan penerbangan dan tangan di bawah. Pundi? Oh, Merdeka. Oh, sadenge warga anyar padahal kula pun ibu mriki lho. Oh, maksudnya anyarnya Madangkara. Nggih. Ono Madangkara anyar. Nggih. Oh, yo betah ya yo Madangkara. Apa kok ngoten iki? Ya kok bagus-bagus. Bagus-bagus eneng-eneng sedoyo. Madangkara ki nek yo apa tuwa langsung diyasin ki. Yo ora kaya. Anu Pak Dalang nggih. Nggih. Mari Pak. Pak Masuti. Oh, Gus, iya lain jeneng Bapak Maksudi ya. Kenal ya? Enggak halah. Jenengmu sing sawang rek. Selalu Tiara. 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 Bagus Tiara Maksudi. Iki bapak, Bro. Maksudi lah meneruskan perjuanganku. Wah. Lah bapak yang nyangoni kok. Lagi gulai, bro, lagi gulai. Aku lah bawa kepakku lah apa-apa. Winong, di Winong ini sama Tulungagung. Tulungagung. Kalau Mbak Trias ini semua berdiri berpacu dalam Melodi. Ya tak sampak, dang. Oke. Pinang ini cara buah apa Pak Dar? Pak ini buah ngeten iki anu Pak niku lho Pak semangka tanpa biji. Wah. Sing nek dibuka sigar biyen iku terus ketes-ketes Pak. Ku semangka tanpa biji. Masa disigar iki nyawang tok mawon pun ketes-ketes. Lah iki gendho terang Pak Marsudi iki. Nek maksud niki apel Pak. Apel Washington. Wah, ngabang kae. Ngabang. Nek buka wabang terus pur ngoten iki Pak. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur bawa niki jenenge pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas ala tak kaplok. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi nika umpami buah sing paling mahal. Apa Bu? Nggih menika anu Pak buku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Blasterane kok akeh men iki. pokoke sae Pak. Nggih. Bang mulai ra gondas Blasteran Ambon karo teko anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh niku lak blasteran nggih. Lek Mbak Tupik cara buah apa? Nah, iki buah sing kesehatan. Apa Pace. Nek pace iki ada istimewane lho. Enak istimewane enak. Walaupun dia itu ketoke diambuki sengak ora enak. Sengak jenenge anak. Oh, nek kok diambu dicedhaki niku bungkuk. Iya. Tapi nek dibelah itu ada bijinya. Kira-kira Oh, yang kecil kayak mini. Pikir-pikir. Tapi kayak enak loh. Cing kae awak. Apa yang tahu ngambil? Pace lho pace. Oh, pace. Oh lho bumbuku kok codot ya doyan gondol iki lho. Sama dia tahu mangan tau pace. Kepepet. Alah ora. Kodok wineng iki khasiate nek obat. Apa? Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Kangge iki pace. Moringa kalah karo iki. Nek boten sembuh baru kedua moringa. Ada biji jok banyak. Iki tak persiapke kon dina rek Pak. Aku dicucuk sih. Awak ora ngerti apa Pun iki. pisang dah. Kita. Dari itu pace kae, dia kan sampai ngomong,
di penyakit kencing manis. Dibeli pasti ya mari toh sampean. Mari. Tahu kencing manis toh? Tahu kencing manis iki perlu tahu tak kalau kencing manis. Masalah. Kate kuwi gawe niku kula ya ra gula, Pak. Ngecong teh pahitan, tapi kula mentang teng meja kok Kencing manis itu penyakit kok malah dicuri ora. Kok ternyata yo manis. Terus urip ya, sak urip ya emang. Urip nang nek pacarin mati meneh. Ayo tunggale kae lho. Iki nang nek kuwi ndelok pino malih to tak. Ben takon. Ini mana takono. Balik nak Dewi boleh. Takono. Wis balik nak Dewi boleh. Nah. Sing piye ta iki? Terus apa? Ngono kuwi. Nah, wong tua ngerti. Balik nak Dewi boleh. Balik Nak Dewi boleh. balik tak jadi boleh. Tak nak, lali dah layu. Oh, ini balik aja. Coba lestari kemudian saka mulane buka TikTok berlek ae Kalau lain kali saja barang bunga kamar bayani sobiro barang. Pamundur saking Bapak Kepala Desa Lestari, semoga terjalin kerukunan yang hebat penuh dengan gotong royong warga masyarakat Purwosari selalu lestari. Oke. Purwosari beda pendapat orang pegat. Betul. Purwosari beda penemu orang padu. Purwosari beda pilihan orang bakal rusak sing budaya. Tepuk tangan warga masyarakat Purwosari. Lah, gareng ngelem tanggal 20 beja. Kudu Pak, mboten bisa nusul. Siapa yang bayar? Yo ora kan lho. Oh enggak ini loh. Wah, tahu semangat kok. Ikhlas. Wis mampu. Ini cukup ya. Mau kepengen ketemu Pace ya. Ah, ngerti pace kulo ora iso mulih sampean. Waduh. Sampean apa nyemoni aku? Seneng kasih ate pace. Seneng ku sing beda kayak anggere wayah ngene iki wayah tawa-tawa. Paketan dulure Pace ditawake mesti seneng sedekah. Maka lestari gajah. Pak Lurah, Pak Rangkan, oh kali. Sugeng laras, amanah barokah.
Triasuti. Mas Gareng. Nyuwun pangapunten wau sampun mawantu-wantu mawanti-wanti dawuh saking Bapak Suwito. Sampun dados tradisi keluarga mriki menawi tengah dalu niku wonten pandonga ingkang lumantar budaya. Nggih, wonten maca padandang gula tolak balak cakepanipun namung setunggal ning digarap teluk rambahan. Dados ingkang setunggal kalih niku bawa mangke ingkang angka 3 menika dipun palaraken. Nggih. Dados nuwun sewu kalian ndedonga sesarengan ngestakaken dawuhipun Pak Suwito wiwit saking Bawa Rumiyin Putri. Nah, saking Mbak sinten iki? Mbak Lia. Nggih, sak yang kedua saged Bu Kesi. Ketiga Kakung Parang. Ya, pandonga. Tolak balak. Monggo. Anak itu
keluarga Bapak Suwito Pak Arek. Nggih, saged istirahat langkung rumiyin mangke bacut nggih gara-gara ya. Tak dirikake Mak yo palungguhan iki mak kita bebarengan ayo Mak yo.